upamane luntur. Ya. Ayo iki lah golekne sing wenterane luntur iki. Ome iki apik iki, ringik-ringik iki. Ayo. Ngatekon, Nduk. Ayo, Nduk. Sak bawane komplit. Bar iki mau Pak Camat iki Lintang Asmara. Ayo. Boleh. Nah, nggih. Apal to, Nduk? Insyaallah. Nah, nggih. Jos. Iki malah karo Mas Teguh iki lho. Rajanya Mocopat iki. Digekke lho nong awakmu nong. Iki lho. Sinom Nimas Ayu Winong Nawangsih. Ha iya. Engko diaturke. Saiki luntur dhisik men Umi Hafifah diresapi, Nduk. Ayo. Dadi dicocokne karo karakter lagu lek pancen seneng ya semangat, yen pancen susah ya kuwi ngangge nangis barang ora apa-apa. Nek ketoke mripate ra iso metu luwe, diculeki dhewe. Ayo. Malah ora. Bahaya. Yo, Umi. Yen diundur ngelantur ngrasake ati nadyan wasebut tresnane ngluntur ngoncati tiwas handadawa Ya, Nduk. Luntur. yen luntur wenterane ora kaya yen luntur tresnane tekan-tekane atine kaya mongsa sire
iso. Le nembang nganti tekan ati lah iki mau. Heeh. Mergo ya uripe lagi luntur pancen wis ngono kuwi. Boten, Pak. Ora ya, Nduk, ya. Boten. Salah prediksi aku. Salah jenengan. Bahagia kok ya. Bahagia selalu. Ah, syukur ya. Mergo nadyan kaya ngopo lan piye kowe anakku. Lek kowe iki sedih aku melu ngrantes ngerti ora? Nggih, Pak. Kowe seneng ngene aku melu marem. Kowe duwe pacar ngono aku melu cemburu lho ngono kuwi. Alah, Tegese engko aja-aja lali karo pake, lali karo mboke ngono kuwi. boten, Pak. Syukur. Pak Camat, ayo Mbak Tutik, ayo Mang Geret Pak Camat mriki. Goleke sing pasangane sing pas iki, ayo nggih. Monggo Pak Camat, mriki Pak Camat Melarak. Nggih, yaine gagah, dhuwur suarane bergas. Ayo. Apa nggih. Mriki Pak Camat, yo arum Bali. Ngormati Pak Camat Melarak. Oke. Mugi-mugi niki mengke ngisesek kathah niku nyobi live niki wau. Live TikTok. Live TikTok. Jelalah penontonnya kok saya sudah. Lah niki pun jenengan pecah live e. Langsung lo pecah. Ketok ora tertarik karo Camat, tertarik karo Pak Cahyo kon tadi saja. Ah, mboten sami mawon. Monggo ngoten niku penting kudu sregep apa, Pak? Terus ingkang viral-viral TikTok ini yang jejak serius niku malah angel. Lah, nek babakan konyol-konyol kula woro-woro karo turon ngoten niku malah sosok malah penontonnya akeh. Nggih. Niki kali Mbak Triastuti niki asring niki mendampingi para pejabat-pejabat. Oh. Tegese lek nembang ngono lho Mbak Tuti ora. Kula niki belajar nyanyi ndampingi kalih wayang ngenten kok mboten nutut suarane. Lah napa? Mugi-mugi mengke lagune rada beda. Selendang biru saged nggih. Oh, selendang biru. Siap nggih niku. Nggih, Pak Camat teng ngandhap napa teng linggil? Wah, padha mawon. Oh, ngoten. Teng ngandhap. Manut, oh nggih. Linggil nggih saged nggih. Lah, ngoten lho. Gen padha mengke. Lah nggih. Lah malah gedhe dhuwur ngoten niku biyayinipun gagah. Nggih, sami mawon wae. Kagem sedanten warga Desa Gontor, mugi-mugi saged nersani ngantos paripurnaning acara nggih. Amin, amin ya Rabbal. Lah jenengan niku ngendika ngoten lek mirsani ngantos Ratib Kayon mboten mangke. Lah terus nggih. Hah? Terus ngantos rampung nggih. Nggih. Nggih, amin, amin ya Rabbal alamin. Nggih. Monggo dipun aturaken selendang biru. Yo dados. Nggih. Yen kowe mati rasa
gandoli karo selendangmu. Benjing tanggapan malih, Pak. Nun? Benjing tanggapan malih. Teng kecamatan. Kula niki tangkut jane. Oh, prei Pak benjing. Oh, nggih. Iku sanes wedal nggih. Nun, estu lho nggih. Desane pundi ta Duka? Teng kecamatan kok disana. Oh, kecamatan. Insyaallah, Pak, mugi-mugi kelaksanan. Mugi-mugi jenengan dipun paringi rezeki kang lancar, kuat, barokah, tabah, bijaksana untuk momong mong sak kecamatan, Pak. Alhamdulillah matur suntunang donganipun. Nggih, nggih. Mbak Nur. Mangka mung gamelan deles lho, Pak Camat Parandene iso menyesuaikan diri. Ayo, kaya ngene iki. Terima kasih karo Mas Setyo iki sing wis menulis aransemene. Ya, elok. Ngono kuwi. Kaya Mas Setyo ngewangi Mas Dar, ngewangi Mas Danang anggene nggarap karawitan ngene. Ayo Pak Teguh yo ngewangi ngrengga kaendane Winong Nawangse. Anu gandeng iki sinom, nggih to. Iki pelok barang. Ayo nyilih wayang kayu Ayo coba kaya apa? Ketoke luwih manis iki. Ya, Kita kepane wis disebar to. Oh, bawa. Oh, bawane apa nong? Pelok barang oke? Hah? Lo kundang? Oh, monggo. Ayo, ya. Ya nang sawana nang,
Eh. Piye ki, Nggo? Nah, nggih. Oh, kono to ya. Oh, nggih. Ya. Coba. Senang, coba kaya apa nang. Wah, gitu. Matur nuwun sih karo Pak Teguh biasane. Iya. Lho, mirsane streaming sesuk kuwi. Pak Teguh matur nuwun kula sampun di Yasakaken. yasakaken tembang sinom. Nggih, mugi-mugi Mugi-mugi panjenengan sehat, bagas waras, lancar rezekinipun. Terus anake manut kalih jenengan sedaya. Amin. Nah. Senang bawanana coba kaya apa Sayu. Yo. Sandiasmo. Heeh, Mbak. Kekno yo, Mbak. Maksih kenyang tur ati timring kaku dayan yuwana uga suki Kuwi wigati nirayakti nang nunging kending satu nadyan atoh panyo nah hidungane ning kene iki no. wangsul wosar terharu. Terima kasih Pak Teguh. Tuh. Nyapa nyeluk Indaru iki malah ora. Mboten Pak, terharu Pak kula Pak. Ora terharu kok ya. Iya. Wangsul wosar jana nangge Nah, iki sehna graha dadya
Allahumma amin. Ya, keri dhewe iki ya mentes dadi sabda utama. Lho. Jan Kang Utama sabda utama. Lambene tekan ndi-ndi. Nah. Gandeng bawane ben ora dumpo, ben ora dumbyuk. Nah, bawane wis ngrengga babakan Nimas Ayu Winong Nawangse. Iki lagune wayang kayu Santri Cerdas. Ayo goleki Bu Kesi. Coba kaya apa? Oke, diaturake iki nggih apa jenenge ngimbangi virale santri pekok kae. Nggih, yen kanggene kula Santri Cerdas. Monggo to dipun aturaken dados. Santri cerdas ngatur waras, asmane Gus Umar Said, putra Sunan Kalijaga, paduan ning Granapati, Sunan Erang Pranami mula durna undung mantu Yawalan Rarayana tapi ugang alun wali kondang anglandane gunung Orya. Santri cerdas ngatur waras, asmane Gus Umar Said, putra Sunan Kalijaga, mondokan ning Granapati, Sunan Erang Pranani mula durna undung mantu Yawalan Rarayana tapi utung alun wali kondang anglandane gunung Orya. Santri cerdas ngono kuwi. Saya batin kuwi rada trenyuh ngatasi santri kok pekok ngono kuwi. Nadyan isine apik. Ya ning judule wis mari merinding. Ayo. Mula terus karo Mbah Sukron diasake santri waras utawa santri cerdas. Ngono kuwi. Terima kasih mergo ya nasibe Nuswantara ki sak perangan sok sing menentukan ya para wali, para santri ngaminangka generasi bangsa sing bakale ya kuwi njaga NKRI tetap utuh dan seutuhnya, penuh dengan kehormatan dan kewibawaan. Ngono kuwi. Aja lali terus isih siji pamundhute saka Pak Suwarno mau kejaba sesideman panjenengane ngersake gelo. Wah ya. Rame-rame ayo. Mbak Trihastuti, terus Mbak Dian, Mbak Winong dan juga Mbak Umi nggih tutupan berempat. Itu ya apa? Diaturake gelo. Monggo Cok. Dados. Priri.
kompak tenan. Iya. Pokoke lek kerep tanggapan ya kompak. Lek arang-arang latihan ae. Dasare ngin balungan dikuwati karo nak mas kok ya. Luar biasa. Sik Mas. Kae kok bapak karo Anoman ki ngrembug apa? Endi? Kae.